iki bola sing dienteni akhirnya teko iki lho. Nah iki sing dienteni pungkotan bola, pungkotan. Pungkotan ya oke ta. Tenang. Iki sing nyetel fungkat iki Arif Tek. Kalah kita teko Mbak B iki telat Mbak B. Wes. Lha ge sapa pimpin kok? Kasihan sama Mbak. Aja mau tinggal-tinggal lho. Iki lho ngeterno iki lho. Energi. Jenggong-jenggong. Tek tek. Musik e petek. Energi. Energi ya. Menggugah selera iki. Gak efisien. Gak efisien. Musik energik jare. Iya sih jane. Wes wis telah fungkotan pangga oke to. Mungkin malah dadi wong kinggo. Cingin kok tak dingin istimewa. Piye hawane Bang, hawane Bang. Hawane. Curhatan hatimu piye? Mantap. Ini gak apa-apa iki Bang, spil-spil. Lah kan anduk mbok gowo iki lho. Nemu ning mobil mbok wek sapa. Wah. Eh kan nemu nang dalan barang abang Bang, tak sapa jelas lah. Nemu Mas. Mas kota dingin istimewa. Wes dua-duanya. Lo. Ujon punya cerita, loh. Ujon punya kota dingin. Oke. Hawane cocok Bang, gaya apa enake? Cocok. Oke. Cocok hawane. Enggak titis sanggo riti lho, Bang. Sanggo riti lah. Ya iya. Piye? Cocok yo. Jere-jere Mas ribut iki aplikasi Jo ready, Bang. Warna-warnanya bagun wi. Lo ya kayak neng rempel terpali lo. Ya ya neng kata nyambut gawe Bang. Ya ya kamerai. Ya ya neng nyambut gawe. Ya kadang nyedot sholat. Alalalalalalala. Ya joget-joget. Ya kadang ya lebu YouTube. Terus pokoknya. Katanya bacotan. Kadang. Eh, jelali lagu nih Falcon lo Bang. Ya? Falcon. Yang penting happy. Oke.
bro. Panitia. Panitia Bolo, jadi panitia dari kampung Indian ini sana tadi featuring Sinar Musik, yes. Ini masih nunggu dancernya Bolo, boleh jadi nanti dancer penontonnya masih menunggu dancernya nih, rawame Bolo ya. Mungkin kalau dancer udah naik tambah rame meneh ya. Wah enak. Apa nyoting untuk kesoting? Dulu lho. Mbak B wis dodolan kaosnya Mbak B. Iya ya udah ready. Pirang biji? 500. 500 ekor. 500. Sementara 500 dulu. Bisa kirim lagi. Lah iki sapa Ian? Oh iki nang omah kok mancing tapi ndek Maret malah. Masalah. Musik Mas. Mas. Oke. Kalos. Oke. Iki sing takok kaos regane 100.000. Sing tuwa kok takok ae. Yo, ready kaos e. Takok nang IG monggo iki. Ready kaos e. Loh, iki tak spill lo. Ready oke. Desain piro ae sing readyan kabeh? Desain ready ga iki? Satu sama desain 3. Oh, desain 2 yang koyo tek hen iki gak enek. Gak ada. Besok kirim. Oh, enggak ada. Hanya ini Bolo. Yang oranye, yang ada oranye-nya. Sama yang ini, yang apa iki? Yang kabeh manuk e iki. Mas. Iki manuk wae. Loh. Mbak B iki bersama penjualnya Mbak B Bolo. Oke. Wes kita tunggu saja dancer-nya naik Bolo ya, oke. Nah, iki Bolo sing dienteni akhirnya teko iki lho. Nah. Iki. Sing dienteni. Ora melu-melu aku wis. Mbok iki sapa jenenge ya? Ora kenalan Bolo. Dadi wis mbok iki teko panitia mergo ora teko Sinar. Sing nyewa iki panitia. Sing dienteni ket mau yo. Wis. Lha iki bocah e. Thank you.